Bapak Kepala Desa Ikan Arso, Pasar Atap Gunungan, Tumatuk Bapak Dalam Ikhwan Dwi Purnugo Carito, Prabondo Pagelaran, Wayang Kulit Arso Dibon, Winti Kati Tembu, Wonton Kansani Gusti, Sakit Bawang Desa Indonesia, Sakit Makmur Menteri Rahayu Joko, Salam Lamino, Amin Amin Ya Rabbal Alamin. Dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, penyerahan dukungan dari Kepala Desa Kedolian kepada Tiga Muda Nasional Ikhwan Dwi Purnugo Carito. Sangkalane pawono pangrusa angrusa
cek satu dicoba. Ya, sambat tambah volume dalamnya Mas Operator, ditambah lagi volumenya. Cek satu dicoba. Tes. Ya, diangkat lagi volumenya. Ya, yang samping monitor yang kiri, kirinya dalam. Cek satu dicoba. Tes sedikit lagi. Nuwun sewu. Bapa Pandhawan Durna guru kula ingkang kula hormati. Piye ngger laksana dewa? Kula tebih panjenengan nawe wonten pigatos ingkang menapa, Bapa Pandhawan? Dina iki lho dalang sampean tambahi. Dina iki kowe manut kelawan gurumu minangka tandha bukti anggone murid kudu mituhu, kudu ngabekti kelawan guru. Kira samangka kowe pengen tak pejang ilmu kasampurnan Aji Sastra Jendrahayu ningrat pangrewating diyu lak ya ngono to Laksana Dewa. Dhuwur inggih. Pawantu-wantu rinten pantaraning dalu kula menika pengin panjenengan pejang ilmu kasampurnan Aji Sastra Jendrahayu ningrat pangrewating diyu. Iya. Dina iki ana pitukane ngilmu pilalakone kanthi laku jer basuki mawa beya. Dina iki totno laku jantraku bakal mbubarke pesantren utawi pertapan kembang sore ana tanah Stiban negara Ngastina ana sisih lor pojok wetan. Lho iki ngestaken dawuh kantin prajuritmu. Dina samangko sikepo gegaman. Lho iki nggawa panah tombak pedang lan sak panunggalane mbubarne pesantren kembang sore. Lho iki ngestaken dawuh Bapak Depan. Ah.
murwakani bukaning kondo sumeblak sorotik sang jembang pradongo pati sonari ginapit gunung temah tumlawu sorot lembayung sumamburan lir yuwang sucande anggoro rapuh rada sundari sang yuwang arko tinampi siraping dalem pondok pesantren kembang sore barbodatan mokal kawis tinggal gilar-gilar ponang sirap labet mantulaken sorote sang jewang pradonga pati kanthi nyebat asmani Gusti Kang Maha Welas tuwin Maha Asih hamurwani bunikaning kondolah menika to warnane gumelaring ing pertapan kembang sore sesawangan lenggak-lenggok ing ilining toya kang pijil saking sendang sendang kang wending tirtani tirtani pinoro poro playune binendung kinaryo ngileni sawah lan pategalan poro noyo wismo dasari bumi kang subur sadengah tinandur tansah sepulur datan wonten lemah kang nganggur kaya temangkono pangundas maning diranggenipun Kiai Dawaluddin utawi Begawan Dawula Imbal Pangandika Antarja kula wonten dawuh Kiai Katutwaca kula wonten dawuh Kiai kepenakno anggon mulinggo lingga sing prayoga aku bakal paring dawuh men ora tunda bima panampamu ya le miat langgening kalan nyebang aglar manda muncar kinon lerang kapung nang Sinok moyo jroning asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marono ing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kiai. Le Antarja Katutwaca lan Antasena wong urip ana ngalam donya kuwi sepisan kudu bisa bekti kelawan Gusti Kang Akarya Jagat. Ngono. Gusti Kang Akarya Jagat sing nyiptakne aku lan kowe kabeh sing nyiptakne ngalam donya iki awet apa dawing Gusti ana kitab suci kae. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tegese Gusti Allah pitakake jin lan manungsa ora ana liya supaya ngibadah ngabekti wono ngarsaning Gusti. Ngono. Dadi hukume wajib ngibadah wono ngarsaning Gusti, hukume wajib ya kuwi syukur marang purbaning Gusti. Apa topo kenikmatan kang wis diparingke kelawan aku lan kowe kabeh. Nikmat kesehatan, nikmat kewarasan lan sak liya-liyane. Ku ngoten Kiai. Heeh. Kaping loro wong urip ana ngalam donya kuwi kudu bisa bekti kelawan wong tuwa loro. Awet apa wong urip ana ngalam donya iki kok kudu bisa bekti karo wong tuwa loro? Ya sebab kanthi lumantaran bapa kelawan ibu kowe-kowe kabeh kuwi iso tumapak ana ngalam padhang iso lair ana donya iki. Ngono.
mula dosaning dosa, dosa sing gedhe alikane ana wong sing wadi awi durhaka kelawan ibune utawa bapake, ngono. Awit gedene jasa-jasane ibu kelawan kowe kabeh kang wis lairake kowe ditotohi bondo lan nyawane. Nalikane ibu nglairake kowe, kowe dikandung 9 wulan 15 dina. Dilairake woneng alam padang totoane nyawa. Ibu kuwi yen ora katut nyawane ya tambah nyawane, ngono. Mula saking gedine jasa-jasane ibu saking gedine ya kuwi pahalane seorang ibu kuwi nglairake anake. Ahli agama kae ana sing ngendikake. Ganjarane wong bayi kuwi padha karo ganjarane wong munggah kaji lho. Ngono. Dadi pengumuman-pengumuman wonten desa Kedung Ringin mriki yen kirani daftar haji kesuwen monggo bayi kemawon ganjarane pun padha kaya munggah kaji. Khusus kagem ibu-ibu ini. Ngoten kiye. Heeh. Wong tuwa kudu mbok mulyakne awet apa? Paribasane ana wong tuwa siji tunggu peni anak 10 ning titi kalau mangsane ana anak 10 sing ora iso mulyakne wong tuwa loro, ngono? Nggih. Kaping telu, kowe kudu bisa bekti karo gurumu karo alim ulama. Awet apa? Pinter-pintermu kabeh kuwi saka jasa-jasaning guru. Contone ono presiden, dadi presiden kae saka jasa-jasaning guru. Ono insinyur, dadi insinyur kae ya saka jasa-jasaning guru. Mula kabeh guru alim ulama kiai pangarso agama kuwi kudu dibekteni, kudu diayomi, kudu disejahterakan. Ngono lho. Nggih, Kyai. Yen to kowe iso nuhoni dawuhku kang kaping telu kuwi, kaping siji iso bekti karo Gusti kang ngakarya jagat, kaping loro iso bekti karo wong atuwamu, kaping telu iso bekti karo gurumu. La insyaallah le, kowe iso slamet donya lan akhiratmu. Kan samar pamoring sukmo. Cuma kahang grosa sumbar lindu bumi kunjing kumaludu kuntur ketuk lumembak penyu kumambang ing Kakang Antarjo, piye Yai Antasena? Ngomong kok, Kang. Dina iki tekane awak dhewe wong telu ana pertapan utawa menawa ke pondok Kembang Sore iki ora mung ngrungokne ceramahe Pak Kiai kuwi, ning awak dhewe ning kene goleki wong ilang, ngono. Ngono Yai. Ha, ngomong. Yen to tekane awak dhewe ana kene goleki wong ilang sing jenenge Petruk Kantong Bolong. Iya. Nuwun sewu Mbah Yai. Piye le? Estunipun sowan kula wonten ngarsa panjenengan wonten pertapan Kembang Sore menika mboten kok kula namung kepengin meguru, pengin mondok wonten mriki nanging estunipun kula menika diutus kalian Bapak kula Werkudara supados ngupadi tiyang. Kowe goleki wong? Nggih. Kowe goleki wong sapa? Kula menika lagi ngupadi tiyang kang ilang naminipun Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong. Nggih. Dinten samangke Petruk Kantong Bolong menika salah setunggalipun punakawan murca saking praja negari Ngamarta. Mongko yen punakawani menika mboten genep sekawan tartamtu negari Ngamarta menika mboten saged tentrem ayem lan jenjem. Wontenipun namung congkrah ngoten. Datose kula sowan wonten ngarsa jeng ngandika niki kula badhe tangklet, kula badhe ndangu, kula badhe goleki sejatosipun Petruk menika tasih urip napa sampun mati. Kowe goleki rene, kowe takon Petruk iki sak beneri wis mati apa sih urip iki? Kumantung rasamu dhewe, kumantung
rasamu dhewe yen we percaya Petro wis mati ya Petro wis mati yen we percaya Petro isih urip ya Petro isih urip gumantung rasamu dhewe gumantung rasamu dhewe donendot piye kakang Utarjo yayi piye jare ini gumantung perasaane awak dhewe yen rasane dhewe Petro isih urip ya Petro isih urip yen rasane dhewe Petro wis mati ya Petro wis mati takono aku karo kakang Antareja karo kakang Gandut Poco iki percaya yen Petro iki isih urip banjur takono Petro iki sebenere ana ngendi iya yayi nuwun sewu Mbah Yayi piye kulo lan adi kulo Gatut Kaca adi kulo Antasena menika percados percaya ento Petruk menika tesih urip lajeng kulo menika badhe ndangu kalian panjenengan kulo menika badhe taken kalian panjenengan sejatosipun Petruk menika wonten pundi kowe percaya yen Petruk iki isih urip nggih kowe takon Petruk iki ana ngendi nggih gumantung rasamu dhewe gumantung rasamu dhewe yen kowe percaya Petro ana etan ya Petro ana etan yen kowe percaya Petro ana kulon ya Petro ana kulon gumantung rasamu dhewe gumantung rasamu dhewe piye Kak sajake aku ora ngatasi di ditakoni kok malah nyanyi ya iki iki pikir aku wes sing takon iya Mbah piye Antasena dina iki aku Antasena karo kakang-kakang aku percaya yen Petruk iki isih urip lan aku percaya kok rasa-rasaku Petruk iki ora adoh saka kene. Aku tak pengin ngerti Petruk iki sebenere ana ngendi. Gumantung rasamu. Ah. Wis, ora usah gumuntang gumantung. Yen gumuntang gumantung iku lawake randang metu, Mbah. Hah? Sing baku dina iki aku wangsulana pitakonku Petruk iki sebenere ana ngendi. Apa aku ngerti, sampean iki saiki lagi dadi kiai kondang, lagi dadi dukun kondang. Wono pertapan kembang sore iki. Ngono? Aku pengen ngerti, aku pengen mbok duduhi sebenere Petruk iki ana ngendi? Oh iya, Antasena. Piye? Dina iki sajake Petruk isih disingetake kelawan Gusti Kang Akarya Jagat. Besok yen wis titiwancine, Petruk kuwi bakal mulih karepe dhewe. Kowe apa kena tak percaya omonganmu, Mbah? Iya. Yen pancen omonganmu tak kena tak percaya yen pancen kowe wong ampuh buktekno. Bar iki ana kene ana kedadian apa? Yen nganti bener apa kang dadi ucapmu, aku percaya karo kowe aku bakal ngenteni nganti baline Petruk ana kene. Aku bakal mondok ana pesantren kembang sore kene, Mbah. Oh, ngono lho. Heeh. Ya, yen pancen kaya mangkono sumingkira ana kepungkuran. Bar iki ana tamu agung saka negara Ngastina yen ora percaya delengen le. Koto sang kartu koco kinon asam jaru rambut ramane dewe jaru dewe jatan jiwa rama Thank you.
kangen risang kapirangu ridangkul kinempit kempit tusang reksanding bawono yok itu kang alangat yok itu kang kudu kering ing disuni iya Pak Nidurno iki wis tekono pesantren kembang sore disuni iya Pak Nidurno iki kaya-kaya ini sing jenenge Kiai Dawala iki ya iki piok basan tak waspada ake ganteng sapi disuni iya ganteng sapi ngono kaya ngene kok jenenge peng kiai peng-pengan iki kok nuwun sewu apa pancen bener panjenengan kuwi sing peparat begawan Dawala utawi Kiai Dawaludin inggih leres yen boten klentu panjenengan menika begawan Durna saking negari Ngastina lho tepung karo aku nggih kula sampun mangertos ya mesti wae Durna iki pendeta kang kasukur sapa sing ora kenal Durna lajeng rawuh jenengan wonten pondok pesantren kembang sore menika badhe menapa Bapak Bondan dina iki blakotang terus terang wae aku bakal bubarke pondok pesantren kembang sore iki lah kok panjenengan menika badhe bubaraken pondok pesantren kembang sore salah luput kula menika napa monggo kula mesanggrah wonten mriki ngulang babakan kautaman ngulang babakan kabecikan wonten para nom-noman negari Ngamartol lan negari Ngastina. Alah blegedes. Sing baku dina iki kowe nggawe pesantren ana negara Ngastina iki ora izin karo ratu ana negara Ngastina ya kowe nak Prabu Duryudana. Ibaratake kowe jongkeng pengribawani anak Prabu Duryudana kowe ngilani dodho ngepeli mustakane anak Prabu Duryudana. Dina iki anggonmu ngedekake pesantren ana kene ya dadi saingane Pandita Durna. Muridku pasienku kabeh padha ngalih ning kowe. Mula dina iki yen kena tak pipih kanthi para kang alus kowe baliya. Yen ora baliya aja takon dosa kowe. Kyai Dawala. Pripun? Kowe ngerti apa ora sing tak regem iki apa? Nggih, ngertos. Menika sawujuding keris. Iki keris. Yen nganti kowe ora kena tak kandhani cara ngalus. Kowe mbergeguk mutawaton kowe ora gelem bubarke pesantrenmu kembang sore. Aja takon dosa kelakon tak sudok keris gagahmu. Monggo, yen ajeng nyuduk kula monggo. Monggo, kula persilakan yen panjenengan ajeng nyuduk begawan Dawala. Lho. Dijuni. Iya, Pak Nidurna. Edan. Keris kula kok dadi mundu kaya ngene dijuni. Lho, masa? Wah, edan. Keris sampe sudukne begawan Dawala malah dadi ulek-ulek mundu lemper iki. Wah, edan tenan. Ora gemen-gemen kowe begawan Dawala. Lajeng kersanipun panjenengan pripun? Ngene wae. Dina iki aku karo kowe iki padha-padha pendhetane, aku karo kowe padha-padha kiyaine. Aku karo kowe bebasan umpamane jotosan iki ora patut. Umpama adu atau sing balung luteng kulit kuwi ora patut. Dina iki kowe karo aku adu ngilmu ae. Iki ngopo to rame-rame? Wow. Debule ana daya. Ora kleru wis sengkuni patih lecet sing gawe ruwet kae. Wis mbah, wani yo yen kowe diajak adu ngilmu karo Durna wani yo. Engko yen nganti Durna sengkuni kalah, aku sing bakal bandemi sirae. Ayo, kowe wani ora ngadu ilmu karo aku, begawan. Dawala. Ya. Sampeyan sing dodol aku sing tuku.
yen kowe iso mbatang apa kang dadi pitakonku, bacutno anggenmu bakal dadi kiai ana pondok pesantren Kembang Sore kene. Nggih. Aja kalah lho, Mbah. Dina iki batangan apa kang dadi pitakonku sadurunge ana awang wong. Sadurunge ana awang wong. Ha. Jagat iki kurungku melar manungsa urung ana, sing ana kuwi apa dhisik? Modar kowe. Ayo, yen kowe ngaku kiai pinter, yen kowe ngaku pendeta kang pengpengan. Mesine kowe iso mangsuli apa kang dadi pitakonku sadurunge ana awang wong, ya lho. Jagat iki urung gumelar. Manungsa kuwi urung ana, sing ana kuwi apa dhisik? Ayo Mbah, jawaban Mbah. Aja nganti kowe kalah karo Durna Kuclung kae, Mbah. Ya. Sajake aku kok ora iso jawab pitakone Pendeta Durna. Mesthi wae kowe ora iso ya soalé kowe iki pendeta gadungan. Kowe iki kiai ngayawara. Kowe ora iso mbatang apa kang dadi pitakonku. Disune? Piye Pak Nitirna? Dibubarne pondok iki. Iki kiai gadungan, iki kiai gadungan ora iso mbatang apa kang dadi pitakonku. Ngene Durna. Kowe iso gawe pitakonan kudu iso. Ya kuwi jawab pitakonmu ibarat kowe iso gawe reruwet kowe kudu iso ngudari. Saiki pitakone tak balekne karo kowe. Apa pancen iso kowe jawab pitakonmu sadurunge ana awang uwung bumi iki urung ana manungsa kuwi urung cinipta apa sing ana? Ya mesti wae aku iso. Aku sing gawe pitakonan mesti wae aku duwe jawabane Begawan Dawala. Apa jawabane? Rungokno gobokmu lekno mripatmu. Sadurunge ana awang uwung donya iki urung gumelar manungsa urung ana. Sing ana iki cahya abang ijo ireng kuning ngono. Lho, nuwun sewu. Sampeyan mau kandha, ya toh? Bumine ora ana. Manungsane urung dicipta. Lah sing ngarani abang ireng kuning putih mau sapa? Mutar kowe. Ayo, sapa, Mbak? Mongko donya iki urung cinipta manungsa urung ana kok kowe kandha yen to sing ana iki cahya abang ireng kuning putih. Sapa sing arani kowe? Ayo, ora iso jawab pertanyaan? Sandal iki melayang ning sirahmu. Ayo. Ayo Pak Nidurno balik ae. Ayo. Ora iso jawab aja takon dosa. Ayo, sampeyan jawab. Mongko durung ana bumine, urung dicipta, manungsa urung ana. Lah kok kowe iso kandha sing ana cahya abang ireng kuning putihmu sing ngarani sapa? Dicuni? Iye. Rene to. Lah iya lek tak pikir-pikir sing ngarani sapa apa dengkulmu kuwi to Pak Nidurna. Lah iya wong aku ya gur maca ning koran kok. Wah, pisinan aku dini. Wis ngene wae. Men ora kedawa-dawa rembug, saiki genten aku, murite begawan utawa Kiai Dawala sing takon. Suru blekidu kuwi apa? Apa kuwi? Kowe ngerti rungokno kupingmu iki. Suru blekidu ya asu turu dibleki watu. Aduh. Yo!
sedel gayuh kekono Siro Rama Daya Batyana Yaksa Guncang Krama namanya wil kadak sini ngidan taun guruku Pendeta Durna nganti kaprat cundang suminggira sapa kang dadiaranmu Anoman Mayangkara murite Kiai Dawaludin rawe-rawe rantas malang-malang putung Dina samangko iso ora iso kowe kudu bubarke pondok pesantrenmu. Yen nganti kowe ora kena dikandani aja takon dosa lakon mlesat nyawamu. Apa sing kejangka bisa kalaksanan yen to wis bengkah dadane Anoman Tian. Yen mung sak kowe mungsuh aku. Tak ibarat ke duren musuh timun kowe timune aku durene timun ketiban duren lakon dadi sak walang-walang wem yen kowe mungsuh Anoman tak ibarat ke tomat musih duren kowe tomate Anoman durene aja kok ketibanan kesinggol lakon mecotot nyawamu wah edian Untuk marani sunduk kula mari kepuk. Yen kowe iso ngalahke Anoman persasat kaya iso ngalahke malaikat Jibril. Wah, wedian. Sumbar ya sumbar ning aja nggawa malaikat kowe man garak ning mrinding aku. Aku tuku mingkat lakon mati dening aku em. Hey!
minggir sik, Bro. Leren sik. Aku sing maju. Ya ampun. Leren sik, Mas. Ajek kok keringete kok gobyos. Es, semangat. Wah. Wah, Dian. Yo, aku urung kalah. Kruyok cok. Ho. Ho, mencolot. Oke. Hoi. Ho. Hai. Thank you.
Gatot Kaca, murite Kiai Dawaluddin Edian, mencorong dadamu. Ayo, yo ngatep opo. Ho. Edan jebule murite Kiai Dawala ora gemen-gemen ana Anoman Gatukaca Antaraja lan Antasena. Barisan butone lak kone mundur. Dinanya kurang-kurang dalan. Aku bakal nyuk barisan para jin setan priprayangan. Supaya nggudha ngguro kudha ana pertapan utawa pesantren Kembang Sore. Sumingkir aku bakal mate kaji pameling. Nekake para jin setan tuyo demit lan sak panunggalane. Mate kaji mameling. Dina iki aku bakal nekake para jin setan priprayangan elo-elo Banaspati Genjong Marudoyong Jrangkong montone sak kenong-kenong. Wewe bang, wewe putih samiyo sasembat awal asih. Ayo tak gedhog bumi ping telu padha metu.
Ayo cok, podo metu cok. Dino iki budal nggodho ana pesantren kembang sore cok. Ayo cok, aja nganti ana sing ketinggalan ya cok. Ayo, dino iki kabeh podo budal. Ayo cok, aja ana sing ketinggalan. Ayo cok, budal guru kudo ana pondok pesantren kembang sore dibubarne didendeni muride cok. Aku suster ngesot. Budal cok, ayo para rombongane jerangkong budal bubarke pesantren pondok kembang sore. Aja nganti ana sing ketinggalan cok. Ayo cok, padha budal cok. Aku biyen nalikane ngurip seneng main perempuan. Soboku sobo karaoke. Dolananku karo purel-purel. Masan aku mati lah kok nganuku dadi dawa. Mula wong yen sik urip aja sok seneng main perempuan, kudu tansah setia karo istri. Yen ora setia matine dadi aku dadi medhi anune dawa. Ayo cok, budal cok. Ayo cok, padha budal cok. Mumet sirahku, aku bina alikane ngurep tukang lecet karo konco, tukang ngapusi karo konco, basan aku mati sirahku dadi abot obah dewe. Luwe becik ora duwe sirah ae timbang duwe sirah obah dewe ngene. Ayo cok, budal cok. Deni cok. Beh, aja mbok tinggal aku cok. Dadi setan tik rekosone kaya ngene. Aku kabutan nyunggi sirahku dhewe. Aku biyen nalikane urip ana ngalam donya dadi wong sombong. Dadi wong serakah. Dadi wong gumedhe, mbasan aku mati ndasku gegeden kaya ngene. Piye Gusti Allah? Ndasku gedene sakmene ning manukku kok cilik. Iyuh, enteni cok. Ayo budal cok, culiten. Ayo budal cok, budal ning pondok kembang sore cok. Culi pocongku den, den moden. Ya apa bengak bengok ini? Sapa ini?
aku mudin sing mendem gue, mudin kedung ringin. Ya ampun, gue wis mati to, Den. Wis. Aku wis mati wiwit tahun 1997. Piyo, piyo. Ki pocong wedok apa pocong lanang? Wedok no. Cium dulu. Mudin nakal. Ora apa-apa. Joget. Joget, Den. Jaibonge. Ah!
matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Yondo. Waalaikumsalam. Kaping siji aja nganti lali, syukur wono ngarasaning Gusti Kang Maha Welas tur Maha Wasih ngono. Kanthi ucapan ya kuwi alhamdulillahirabbil alamin. Ya Mbak alhamdulillahirabbil alamin. Apa topo tondo, syukur kuwi hukume wajib. Dimen manungsa ki bisa ngerti, den manungsa ki den iling yen to urip kuwi ana sing nguripi, manungsa iso kumrembyah. Iki ana sing ngobahake, ngono ya Mbak. Mula kewalan syukur awak dhewe sih diparingi nikmat sehat, awak dhewe sih diparingi nikmat maras kelaman Gusti Kang Raya jagat. Oh iya. Kaping loro selawat sarta salam nduk kunjuk kagem Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ya Mbak. Kang dinanti-anti syafaat ing dina akhir ngono. Mbak, piye nduk? Bengi iki awak dhewe ana ngendi? Bengi iki nduk awak dhewe ana ya kuwi desa Kedung Ngringin Muncar ngono. Acarane apa? Iki acarane ya kuwi bersih desa nduk. Bersih desa. Acarane bersih desa begiki digelar ya kuwi tanggal 3 Agustus. Ngono. Ora nyono orang legi bondo awak dhewe ditimbali kelawan ya kuwi panjenengan ingkang kinormatan Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Sabi'i selaku Bapak Kepala Desa ana Desa Kedung Ngringin kene ngono. Beliau nimbali awak dhewe supaya ngibur masyarakat Desa Kedung Ngringin kene, besok diteruske ya kuwi Murwokala utawa ruwatan. Desane diresiki, diruwat meng ora ana sengkala, dimen Desa Kedung Ngringin iki bisa ayem tentrem jenjem rahayu. Ya masyarakate padha bagas waras, makmur uripe ngono. Begiki ora gemen-gemen nduk, Bapak Lurah nekakne awak dhewe kelawan segenap panitia, para warga masyarakat sing bergotong royong bersatu, ya menunjukkan integritas yang sangat luar biasa. Ya nekakne wayang kulit sak sindene, sak gamelane, sak wiyogane ya ana musike, ana artise, ya malah bengi iki ana bintang tamune sapa? Bapak pelawak kondangnya Banyuwangi ya kuwi Bapak Pentul dan Gandu. Iya. Sadurunge lawake metu ayo nduk disambut utawa lagu pembuka Solawat Badar. Ya Solawat Badar. Kabeh dimen masyarakat utawa warga masyarakat Kedung Ngringin iki pikantuk berkahing Solawat Badar iso sehat bagas waras awake, iso lancar barokah rezekine. Iya, monggo Solawat Badar kados. Habibillah, ilinga jamanu sa'ae
Alhamdulillah selawat badar wis diaturake ndo. Iya. Jan luar biasa sone audio sone kepenak. Iya. Matur suwun. Mas operator. Iya. Wis diwenehi sound sing kepenak, difasilitasi sound sing kepenak. Iya. Nduk, piye? Iki langsung wae supaya tambah meriah suasanane. Iya, bintang tamune lawake dikon munggah ngono. Heeh, monggo Bapak Kamari diiringi kanthi iringan serampat. Monggo. Yo, Bapak Pentul, Bapak Kandu, semoga